langsung wis diaturake Grajakan Banyuwangi. Grajakan mah kepenak banget pokoke. Saestu menika Busi Blek. Nggih, numpak dokter. Numpak dokter. Wong nyatane niki Waranggana Semanten apa-apa bisa. Leres. Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, dangdutan komplit. Pokoke sayang manggap Madukan. Tur perawan kabeh nggih. Perawan kabeh. Perawan kabeh niki. Iki perawan kabeh. Perawan nggih perawan zaman Jepang. Perawan Jepang ya apa? Spesial malih wonten pamundutan menika Denok. Denok Sing urung nembang kaya apa kuwi? Arane elak kaya apa? Ayo Mbak Ella. Juga gini, Dok. Lagunya Denok. Ya. Bareng kan nucake-laken mengke lagu-lagu ing pripun pinangkani prater wong negara-negara. makaten. Lagu Denok sing kepripun? Sing nika. Denok bandulan iki. Untuk gue kan cinta dendeng. Denoke beda mana tuh? Oh iya. Ini apa? Denok. Denok. Ya yang apa le? Bayarnya anyar iki Pak. Oh niki anyar kabeh niki. Anyar kabeh. Lagu baru. Lagu baru, tulisannya baru ya. Tukang karsane baru. Nom-nom kabeh niki. Kasih bocah malah niki. Cilik. Aduh cilik ayam niki. Ya yang apa Dino panacraken ta? Yo, tarik. Monggo Mas Fitra. Ayo Mas Mitra. Sebab kene mau jero ya. Asik. Madu karena Indonesia. Madu karena Selatan. Memang lebih ada Madu karena siapa yang
Puji Black Mas Bawara. Mboten. Panci sampun to ngawengi. Siap. Inggih mangke pamundutan ing dereng dipun pinangkani tesih kathah sanget. Dipun aturaken wonten gara-gara ing omben wekdalipun. Ya. Kripik gedang kripik telosi edang waton ratayo swandara. Ayo tak jelake, Mas. Kuku sing pupa kanggo melon. Lening kemya sangapoke. Kawangku sagong cacahan. Nanging sangat pangipi sang resikane kobuto kang handok saking wiyapi wong marek kang wancik glisi wong kang amunggal awi sang punta Brajabandeng Narendra wonten ing Prayaga negari Amarta sedulur sang Prabu Yudhistira Darma Kusuma guna tali krama ya sang Ajata Ratu kabar suwep bareng mbrebeki jagat minangka tandha syukur mring Hyang Manong para Pandhawarsa nggelar tasyakuran agung kunjuk marang pangmasaning pangeran ing ngarang sesaji Raja Suya kene gandeng kang carita ing mapan wonten ing negari Magadaya ing Giribadra Sang Prabu Jarasandha miyos wonten ing Pandhapi Agung sareng kitrang abyara busanane nganti kaya lintang pandrina.
suwian hamun lere kumambang melot mantolot popo sing siweng ulun lamat sedasa wedok nyohilang sinuwun kepareng kowe ngabdi kali kula pun tangga piyawadi kula pun bilung sumadong dawuh napa dananipun dene kula kapiji marak mangayun sinuwun aja manik sejatine ngalam kang tinuding jagat masku molinteng yo manik yo bandaku yo amalku yo amalku dhewe tok wonten dawuh aja kaget dene iki dina kang piniji jeneng sira adoh ndak awicak sangsung ndak raketake ndak timbali supaya mapan ana Pendhapa Agung negoring Magadha ya ing Giribajra kene satemenipun jenenganing sikeping gendhu-gendhu rasa kaman jeneng sira Sengkara blinggi nggih babagan menapa sinuwun ora suwe maneh Jara Sandha bisa dadi lananging jagat panjenenganing ingsun bisa nekem bun-bunane wong sak negara iki aja meneki talumrah janma waloka senadyan to dewa tumurun bakal tak kongkon supaya nguncupake tangan negokake dengkul manembah marang panjenenganing ingsun gegayuhanku bisa lakon rantamanku itu bisa kalaksanan yen to panjenenganing ingsun bisa nggelar tasyakuran agung pandha ana ngarsaning dewaku Sang Hyang Bathara kanthi srana Jara Sandha nggelar tasyakuran ing ngaran Sasaji Kalaludra marang kang saka iku apa to sebabe adoh ndak awicak sangsaya ndak raketake panjenenganing sunam kepengin mangerti kepiye mungguh panemumu upama dina iki Jara Sandha panjenenganing sun gelar tasyakuran agung kunjuk ana ngarsaning dewaku ya Sang Hyang Ludrawati kok oh kados mekaten nyuwun pangapunten sinuwun leres mula dados dawuh paduka yektosipun malih-malih menapa sinuwun ingkang namiti yang gesang wonten ngalam padang menika ngucap syukur wonten ngarsaning pangeran menika wajib awit Gusti sampun paring dawuh lumantar kitab suci wahyuning ilahi sapa umatku sing gelem bersyukur yektine bakal tak tambah apa sing dadi ganjaranku ning kosok baline sapa wong kang kufur yektine siksaku teramat pedih dawuhipun pangeran tertantu kados mekaten lah nyuwun pangapunten jroning agami menapa kemawon ingkang nami syukur menika wajib wong syukur menika dipun wajibaken malah kepara wong urip sepisan iku kon gedhekake syukur kon eling lan waspada ing ngatasé wong eling mawon wong waspada kemawon niku isih setengah slamet apa meneh sing wong uripe nasal sing tumindake grusa-grusu yektine ing kono bakal cepak ing belahe jroning agama menapa kemawon menika sampun wonten tata caranipun manembah piyambak-piyambak la nyuwun pangapunten kula menika dereng mangertos kapitayan ingkang paduka rasuk menika babakan menapa lajeng tata caranipun menika kados pundi murih paduka ingkang sinuwun saged mujudaken tasyakuran kunjuk wonten ngarsaning pangeran menika kados pundi urut lan sarta rantamanipun sinuwun pokok kuwi durung ngerti tak jarwani yo kok jroning kapitayanku panjenenganing ingsun kelakon bisa mujudake tasyakuran agung kunjuk ana ngarsaning Sang Hyang Bathara
kanthi srana panjenenganipun bisa mbekakak ratu cacah 100 negara. Sakwise ratu cacah 100 negara kuwi mau kumpul ana ing negara Ngribada ing negara Magadha. Gulune bakal tak kethok. Gulune bakal tak tugel siji mbaka siji. Sawise kaya mangkono bakal tak cemplungake ana ing geni saji. Sawise mangkono panjenenganipun bisa lakon nggelar tasyakuran kang aran sesaji Kaludra kuwi mangkono. Ing mangka kalunggan dina samengko panjenenganipun Agus lakon Punja Ratu cacah 97 kurang 3 genep 100. Mula kang saka kok dina samengko panjenenganipun bakal genepi ratu cacah 100 negara. Sakwise ratu cacah 100 ngumpul ana ing Gedhawaja bakal tak begagak sirahe bakal cemplungake geni patunangan Pandana ngarsaning Sang Hyang Bathara kuwi kono. Kagatri sang kapirang rinangkul kilempit kempit busang reknaning bawana ya situkang malang ati. Ya situkang ngena sing tias ya situkang kudu koring. Oh niku to sing manggagas. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi tetelo mekaten dawuh paduka menika mboten leres. Awit gawe rugine wong liya niku dosa. Menapa malih paduka ingkang sinuwun menika badhe ngurbanaken ratu cacah 97 kurang 3 genepe 100. Ing mongko nyuwun pangapunten. Ratu cacah 100 negara kula mboten dosa mboten perkara. Kenging menawa duka menika kok dipun kurbanaken dipun bekakak menika mboten becik ing tembe wingkingipun sinuwun. Menawi paduka ingkang sinuwun niku dereng nguningani badhe kula atur wawasan. Awit menapa jroning adat tata cara tirakate wong Jawa niku wonten 2 perkara. Dalan kiwa kalih dalan tengen. Dalan kiwa karo dalan tengen kuwi tuladhane kepiye, Gok? Nyuwun pangapunten. Dalan kanan niku laku brata sing tujuane nyuwun marang lidaning Gusti kanthi srana laku prihatin. Dituku nganggo srana nyiksa raga kanggo memulya jiwa. Contoh sing gampil ki mawon kaya dene Siam Nabi Daud. Poso Senin Kemis, poso ing wanci Ramadan. Sembayang ing wanci sepertening wengi niku kalebu tirakat sing nganggo dalan kanan. Ya senadyan to sawetara wanci niku nyuwun pangapunten. Rada suwe nggone dikabulake ning iku bakal langgeng merga sing dituju ora liya kejaba mung Gusti sing nyipta jagat. Lah kosok mangsulipun dlanggung kiring. Niku laku brata kanthi srana gawe perjanjian utawa persekongkolan karo bangsaning jin. Saben dina kang ditemtokake kudu asok tumbal. Kudu dituku nganggo srana pecating sukma muncating ludira. Dasare mau pangorbanan kang banget gegerisi. Contoh sing gampil kaya dene ritual pesugihan. Memet kirim santet telu brojo, ngingu tuyul kalih ngingu jenglot. Laku brata sing kaya mangkono cepet kabul kajatiling cacate ora langgeng. Terutama tumbal merga sing dituju rajaning iblis ratuning dimit. Menawi paduka niku sampun cetha nggone tirakat kanthi srana ngurbanake ratu cacah 100 negara mangbengakak. Iku padha karo paduka menika bakal gawe pati kang bagirisi. Milanipun mumpung jeneng kepacut kados langkung prayogi mangwurungake sedya paduka sinuwun. Sojo
muntak lir kinetap duka yayasene bejojo peng mawi ngowengis kenapa tadon ning ladene troko cak ngundarandre Trayoli bilantang warat kowe saben sasi nampa blanja kowe saben sasi tak badoke ning wektu dina samkowani mejan mulang marang Ratu Gusti Karet apa mbok anggap aku kuwi muridmu piye apa mbok anggap aku cantrikmu ora gelem mingkem lambung suwek marat menawi paduka ingkang sinuwun kula elingaken mboten kersa ndaratur kula nggih sumangga. Bakunipun rek gambar kucing kula nderek wonten wingking. Bejo cilaka kula mboten badhe nanggung. Tunggak dadap aku ora melu nggarap. Tunggak waruh aku ora melu-melu. Ora sakoken guna ing tanpa guna. Mara gawe timbal ana adikku sak awali pisan. Kyai Hamsa Dimpaka Budi Suwala suwe marak mayun ngestaken dawuh sinuwun Sonya pratangga pati windu wiyat hamun-hamun lireku membang